Rondo ngono iki kabeh ora, Mbak? Ya saiki iki aku ndak lek kabeh iki. Lah nyapa ora kabeh? Saiki untuk saat iki ndak sing nyeruduk ngono lho. Oh, perkarane renek sing njeruduk. Isik-isik jaman-jamane sak nang nyeruduk kae yo kabeh. Ndang dilosne nyapa rasa kabeh. Ya piye kok lek diseruduk suwe elek meteng piye lek ora kabeh kok. Lah gelem gawe kok moh metengi piye karepe? Kok ya rumah saku kok jaran men. Biasane kowe yo tumbas ngono iki ora kabeh piye kok iso rumah saku kok. Kapan aku tumbas iki lho. Aku masuk pengene kaya apa ya moh tumbas. Tapi nek diwehi gelem. Jaman-jamane kowe sak gelem nyeruduk lho, Cok. Wis rumah saku kok gelek jaran men kowe iki. Kapan wi aku lho ora tau tumbas. Kowe nyapa ngurusi wong kabeh ora iki. Pengen ngeruh. Kok ben ngono lho. Kok sak rumah saku wae sing gawe kok iso. Ya sapa ngerti aku dikon gawe. Ini parah.